Ya, ya, tebakan. Ya. Foto karo pocong. Iki lho cah cilik. Kuwi munggah neng ance-ance. Itu lo berani foto, kamu nggak foto. Foto di apa nih lo? Rame? Biyen lho sepi. Iya. Jam piro? Oh, Jan, kok gak tak bilang gitu. Oh, sama mek jalan-jalan adik semua. Tapi kembalikan ini. Dan kok. Yuk, yuk, yuk. Jalan-jalan bareng-bareng. Ini ya. Makanannya mak sama. Di HIS. Di HIS. HIS. Prayo kuwi. Hah? Kuwi. Tapi sih sing kono lho. Jajan-jajan kayak etan kae. Kae. Iya. Heeh. Iki sing nang endi ngono lho. Yo kono kae. Food court kan tulisannya kono food court. Yo. Kono ya. Buat kono lho ben ganti. Pikachu. Oke, foto. Laptop, oke.
Ya mbok goleki. Ya ditinggal malah. Rame ya. Dhisik selesai awan. Kaya kan ngenteni Untuk minggu mas, minggu. ngenteni anu. Ngenteni hotel kok. Yang ada Madin. Kokot. Jadi coba Mbak S ya. Apa jal? Hai, halo. Dikipas kok. Kan dikipas. Dikipas kan ora enak. Ya sembarang wis liyane. Mlebu-mlebu ana. Mbak 500-an. Krepes. Barang. Wis gawedhi sitok ae wis kuwi. Emang nggak jeruk peras. Yo lek enek pilihan liya. Waduh, iki jeruk peras. Ya. Oh iya. Jeruk tok.